Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini aku mau tak lihat nih aktivitasku di kampung ya. Nah ini tadi aku habis nyuci, meski wes kering, tak jemur. Ya Allah, mamel sih. Jadi arep tak jemur nih dhuwur. Mumpung panas, kayak mumpung seisuk guys. Ini awan-awan serak pak ora panas, sering-sering ki udan. Nah, sama ini mbak Niki, ki kambil anak-anak. Ya aku jemur nih dhuwur yo. Soalnya omahe cilik, terus gak enak tempat jemur ya. Jadi nek pun jemur iku nih dhuwur. Ya Allah, lampunya udah dipateni. Nah. Jadi, nek ku jemur iku ning dhuwur. Nah. Tak ganjel, anginnya gede nih, Ram. Enak kursi ini cuma usut angge ngopi guys. Saya tak singkirnya sih, biasanya aku lingguh nih kayaknya orang ngopi kas kaki ceblok sakit kakin gue ini rasanya cek ya tak delahnya sih HP ku ada sikap pak. Oh, nggih niki kala yo kane. Tak dudohi sekitarku guys, ning ngisorku nek wong ngarit ke aku gak wani mumpung banter-banter ke nek wong ngarit kayak sawah-sawah. Biasanya aku nek ngopi pagi-pagi nek gini guys karo ndelok sawah kuwi. Wah mantap pokok, tapi saiki wis panas kayak panas.
studio wong sing arit kae rada sungkan ngono. Sik tak delokne. Iki sepatu iki arep tanggung. Sok mbela teles kebas. Sing iki tanggen ning ngone jumok kan lagi. Alah kira ndutok. Ya Allah kok sereket Pak niku mbah kurang resik. Iki lugaring muga-muga engko ora udan tapi mendunge kae serapat. Rasik delok sik coklat-coklat. Iye gini mbah. Dene nek ki ae ben iku bendang garing. Ya Allah. Cuk. Sing arit golek pakan. Dhewe wedhus paling ta. Sik tak sini. Mbah pak ngendi iku aku yo gak kenal, guys. Nah, kae wong wis ora sak kebo, sak gunduk kae. Mbah wong ngendi aku yo ora paham, ora kenal. Wis duwe mau wis tak aru-arui. Wes. Medun guys, panas kayak ngundi tonggo-tonggoku, kayak kumbahanku, kan menghijau, mantap kan yang buritan omahku ye. Tapi wedeni ngon sisih kono kayak kuburan guys, nenek wong ninggal aku yo rodok wedi. Warna medun cek panas tak didai guys hiasanku guys kini kena angin ini aku kadang ini opo kelinding-kelinding ngono bengi nah enak angin kan meninggal nah aku ngono enak angin ting ting ngono nah kayak wis muni hiburanku guys yes aku warna medun. Ya. Matur nuwun wis ngewangi mbah-mbah. Ya, saya akhiri video hari ini teman-teman. Terima kasih telah menonton dan jangan lupa ngopi pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. See you next video.